wanita keparat apa rekerti yang bandung lanangi jaga putra ratu pengking prabu damara moyo aku duwe sakti aji bondowoso jenggeran manoto sunpun negerowo Joko Bandung aku karepe babono candi sewu sewengi kudu dadi iya jenggeran panyuwunmu Terima kasih.
Kacamata malah ra ketok pilane. Jadi rombi kok emotikon jadi. Panggilan Abah Roni Sutomo. Panggilan Pak Roni Sutomo. Apa? Rene. Ndang. Dijok rene apa pegon esuk? Engko. Oh, piye to? Dundur esuk. Thank you.
Saksi Manyura. Bisa. Bisa, so. Bisa, Dana. Sejene Risa. Zahra. Zahra. Non. Pota foto dhewe bek fotomu iku. Apa? Sang Prabu
Thank you.
enak lho mas. Kok ya kepenak to mak. Mbah panganane apa ya raro? Mangane apa mak? Tiwul. Tiwul entek. Badok wilahan mak jari. Mah. Becik. Lanjut dek ya. Pamriksa budaya kawula suwun kanthi sanget dipunaturi mboten live secara apa ngono ki jenenge ya secara langsung nggih nggih ngono kok geger nyuwun sewu ampun live nggih dihapus mawon ingkang damel story posting dipunhapus mawon nggih jagani sing mboten-mboten kersane adi coreng beriki sakit lancar
Piye wedok-wedok siap lek macak bro. Boleh salin disalini ra popo iki cacah siap. Ayo Mbak Depi bawa sesideman Pak Ben Gayeng yo. Oh. Selendro genti. Boja Mas Trip Mas menyediakan peralatan masak. Oke, kok tak siarnya terus-terusan kok gratis Pak Egi Mang. Wah, acak. Ayo ndak. Sak niki Mas. Lah sesok barisan. Heeh. Niki wong padahal jatah kula isah-isah lho nggih. Engko ngepel. Isah-isah tak isahi Mang. Nano nano. Wiwi ki andere se bakki iya gantian sih anpo lah wah orang apa-apa dasar keporo nyoto ya soan menyang kuda gede bisa salah sitok kau uncal-uncalan Yugo sinden teko sitok ke balah kang sakit uke wah kanjeng tenan sugeng rawuh Mbak Rere nah ngladrah rono ki nyandi panggung ini kene kok. Yeah.
suara kurang permono. Ning wasis Jainab saya angop terus iki piye to iki. Endah golek kloso ngono nggih gledak. Terus tresno sesideman. Yo yo yo. Lanjut nak, ayo.